Resang pandhita kang karya wangsit pindha kumbang japring tawang sesangin ngentinggane lawan kali engkangkung tipai kuntul malayang wilahing awit genamas tuna sidem skaring bana langgeng iki tawas padake kaya piswane Begawan Anoman saking pertapan Kendali Sada. Inggih Sang Resi, kula Anoman ingkang prapta wonten ing pertapan Gunung Sukorini menika Sang Resi. Yo. Padha kanthi harja Anoman nampi pangestunipun jengandika Sang Resi Begawan Seta tan manggi pambengan bekti kula katur Sang Resi Begawan Seta. Yo. Banget tatampa orel puja-puji pangestune Begawan Seta tampanono Anoman. Inggih. Kuwi kunarpane sapa? Menika kunarpanipun wayah boyotipun jengandika Sang Begawan Seta Nalendra saking Pringgondani kang wayah boyotipun Gatotkaca. Lho, putu boyotku Gatotkaca Anoman. Inggih. Lho kok pala ora mobah ora ngalih iki napa? Dadosaken kawuningan Sang Resi, bilih angger Gatotkaca menika tembeke mawon mentas Bandayuda kalian anak Durasasana. Naminipun Durasala. Durasala menika dados rayanipun Prabu Duryudana kinembubaraken para anak-anak Pandhawa 5 menika sami gladhen perang utawi gladhen yuda wonten ing Randu Gumbala. Lah dumadakan Sang Resi kawonipun Dursala menika ngedalaken pangabaran ingkang nami Aji Wimanasara ngantos nampak mring angganipun Angger Gatotkaca dados wujudipun geni ngobong raganipun Angger Gatotkaca. Pramila Sang Resi Seta kula menika badhe nyuwun senjata pitulungan kaliyan jengandika Resi Begawan Seta ing pertapan Gunung Kutarini menika sageta jengandika Resi Seta menika paring usada dhateng keponakan kula pun Angger Gatotkaca menika Sang Resi Seta. Weh ladalah Anoman. Yo. Ora-orane Begawan Seta ki monegake apa kang dadi larane si putu buyutku Gatotkaca jalaran apa sing jenengane buyut ki padha bae anak gantelane ngati garwa minangka dadi sigarane nyawa tak gambarake anake jempulan sikil wong tuwa mripat kesandonge jempulan sikil mripate sing nangis tegese apa rekasane anak kudune wong tuwa kudu melu nyangga. Yo aja wasumelang yo Anoman, aja wasumelang kene tujune kowe tanggaping sasmita Anoman Angger Gatotkaca digawa nyang pertapan Gunung Sukorini kene tak tambani lan ngiras pantes aku bakal nitisake Aji Narantaka kuwi mau kaampuane ngungkuli Aji Wimanasara kene Anoman Begawan Seta tak tambanine larane Gatotkaca iklan.